Agung gas gandanyo maweh raras aratnaning driya lenglenging driya mangunggung kanduhan rimang sakar pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima umlik wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi miqdaril azim amma ba'du. Sing tentrem rahayu mugi kajiwa kasalira dumateng panjenenganipun Bapak Tani Ibu Siti sepuh pilih sepuh ingkang hanggung hamastuti dumateng kepayang kautaman ingkang pantes menuhi para pangemban-pangembating praja satirane negari minangka tampan-tamping para kala tasih ingkang sinuga ing pakurmatan para alim para ulama ingkang rinten dalu tansah semanding kitab suci wahyu ning ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satu luring Pradoba kemarengipun Bapak Tali Ibu Siti kula ingkang kapiten dan sinaraya hambuka wiwaran sukawangane wicara duwaraning kandha kinen ndherekaken hajeng kami mengkah nantemaning adicara ingkang sampun karambet wiwit purwa madya kusana mugi manggiya bagya mulya kang sinedya rahayu kang tinemu puja hastawa puji astuti saking ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi karena rahmat ingkang sampun rumentah dumateng kula dalah panjenengan sami hingga kula telah panjenengan sami saged mangayu bagya nenggih dawuhipun Nak Mas Bagus Muhammad Ikhwanuddin ingkang jenengan krama Nimas Ayu Trias Febrianti sholawat ugi salam kunjuk wonten ing junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ajab saha panjenengan kula telah panjenengan sami bincang wonten yaumil qiyamah pikantuk payung syafaatipun amin amin ya rabbal alamin. Nenggih menggah rantemaning adicara ingkang sampun karambet angka sepisan lambuka tumuli kadharaken mijiling penganten putri saking panti busana negya sowah wonten ngarsanipun panjenengan sami wonten ing gapura pinajang tumuli ndherekaken candhahipun bedol kembar mayang tumuli kapanggihaken wonten saksana ing kapanggihan adicara kajengaken kacar kucur prabu kancang tumuli adicara lukti nampi kiraping narendra kiraping satriya pepuntan kirumaki baru kadonga saking tetuwangga ingkang winiji sumangga parika wonten kalenggahan siang prasaja mugi Gusti tansah paring berkah sinarengan kita bikak kanthi basmalah sinarengan kalian kawula bismillahirrahmanirrahim nuwun
Supawono Putri iki pijeling penganten putri Pedro suwun boten ngarsa panjenengan sami endah sebesar malih ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi kuturipun sugeng rawuh sugeng pinarang wonten panggenan ingkang sampun kasamaktaken dening para parang-para ingkang sampun salisik ron-ronan tan ubar husnani mayang jumbuh kersanira panjenenganipun bapa